Yo kijing miring ngatur. Sayang Tejo. Ini bae ora. Oh, di sini aja. Spesial kagum Bapak Haji Ratna. Yo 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 yo. Ijing miring, aduh ijing miring, ijing miring iwo lentir kuning duwe sapa dik. Ala ijing miring, miring miring lo dik, ijing miring, ijing miring nengen lentir kuning malaikat. Lho kelakuan rasa pinggir ala yo ora apa-apa ta mbah kewek rada miring lho mbah kewek rada miring sak jose bunder-bunder mbah kewek penak kier-kier ala aja ngono dik ngapa ijinge miring ngapa miring lho dik ijinge miring geplak bintang jae rasa penak takon tunggale ijing miring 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 ijing miring bal-balan sambine biru ugal-ugalan aja ditiru ireng ireng motore kanjeng lah kae lho kawanan mrene tak supiran alah kok yen kowe seneng aja mung mandeng boleh ana ngendi omae ana ireng lambi ya ireng sandale jinjit nganggo kacamata aku seneng kowe ya seneng ora duwe duit ora dadi apa ijing miring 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 dik ijing miring yen kawate diuntir ngiwon aku wat pikir rasaku sewa rempeyek enak rasane iwak bandeng diasem-asem rabi tuwek dik seneng kayane turu bareng rasa-rasa ayo mas. Tuan umur mbak menawa dadi bojone modus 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 rada miring ayo ayo de ijing ana kodok nyolong nyamimpus bare disogok akeh turu ngipus wiwak lara nek rumah sakit disogok dok ngipus iya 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 ora marap yen ora ombo alah aja ngono dik ijinge miring apa miring lho dik ijing miring yen ijing miring ngidul lentir kuning kok kidal lagi dul awan-awan aja ngombe legen legen kuwi legi rasane simbah tuwek kecemplung kalen kok esuwek ketok kentang lagi jeng miring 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 lo dek ijing miring ijing miring nengen lancar kuning marai kangen awan awan aja mangan nongko mangan duren gue gawe jamu rapi perawan urip
200. Ya ngono dik miring miring. Miring ya dik. Ijing miring yen ngetan bali ngulon numpak sedan nganggo blangkon. Kagem Bapak Jiratno ya dik ya. Lagune wis diaturke ben rena penggalihe. Matur suwun sawerane sak juwas. Bapak sampun marem. Sampun. Alhamdulillah. Matur suwun Bapak Ratno. Matur suwun Bapak Ratno. Iya. Matur suwun. Menghormati. Menghormati kok. Yo, kepiye mau kepiye? Matur suwun Bapak Ratno. Ibu Ratno. Matur suwun. Bocah iki tau wis kan cemburu wis kan wong sepuh mesake wis kan hooh ngono wae mesake. Dasmu. Orang ngono to. Wong jeneng nyambut gawe bareng-bareng ki ana ning sing nomer gono sing tuwa. Ya jan iki ngene. Lho malah guyu to, malah guyu to. Zaman zaman berjuang, berkeringan anak lanang. Oh, durung ana sampean nang kene. Kabeh dong lirik karo aku. Oh, terus? Sebareng ana iki aku ditinggal se banget masuk kene darani tuwa ya. Lah iya to. Sembrono kok aku ngerane kok tuwa. Tuwa banget iki. Der, hati-hati awake lho ya, sing kuning dimik. Matur nuwun. Barakane wis enek.